dhewe Demang sak Kecamatan Sidoarjo iki lho ngono mak iya sembah nuwun takdim sungkem kula kunjuk mring ngarsanipun para punden-punden kula weh ngono ingkang kepareng rawuh ingkang boten saged kawula sebataken setunggal mbaka setunggal matur sembah nuwun ya mak rikalungguhan iki ya kuwi mau kajaba sosialisasi ya kuwi mau komunitas informasi masyarakat ya kuwi mau ingkang menuju mitra pemerintah daerah dalam penyebaran informasi nduk ngono sing disingkat IMYOMA iya sebagai jembatan komunikasi dari pemerintah kepada masyarakat maupun sebaliknya weh ngono terminal informasi bagi masyarakat desa dan kelurahan atau sebagai penggerak literasi digital masyarakat desa nduk pinangka dadi wajah pemberdayaan masyarakat yo mak mula akses informasi yo kuwi mau yen to goleki informasi dan sumber ingkang pinercaya ya ana ing tim nduk ngono kajaba kuwi ya kuwi mau ngutamakake diskusi utawa musyawarah kanggo membahas marang informasi ya mak matur sembah nuwun gunane manfaate akeh banget nduk dalam aktivitas sehari-hari baik secara perorangan ataupun kelompok nduk ngono ya mak membangun jaringan dengan sesama tim atau kelompok lainnya agar dapat semakin meningkatkan peran dan fungsi tim ya mak iya mbah nuwun elok nganggo banget pagelaran ning wengi iki dasare iki aku yo gumun kalawan panjenenganing Bapak Eko weh ngono panjenengane panten yo piyai sing peduli marang budaya iya elok nganggo banget patang dina kok dadi ngono prayo rezeki karo aku iya tatkalane awake dhewe ya kuwi mau nyambut gawe ana ing Cepaka saka Bakes Banpol Provinsi Jawa Timur iya kuwi lagi calang iki nduk ngono terus mambengi ya kaya mangkono ana ing Madiun bablas rene iki terus mengko bablas meneh ana ing Ngiliran nduk ngono Ngiliran Kecamatan Manekan terus bablas ning Sukawidi wah iya terus nang Jabung ya mbah nuwun sing tanpa upama syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti Widyawati 1 2 3 4 berdiri yo seperti yo Ben Koropri menjadi Yogi mau pribadi yang berjaya untuk selamanya ya sing iso maslahah bidine wal akhirah ya tak jaluk lagon Kusuma Wijaya ya ngatur wonten ngarsa para pamirsa Kusuma Wijaya ya Kusuma Wijaya ya yo diaturake Kusuma Wijaya oke yuk